العالمين حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم حسبنا الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم ربي زدنا علما ووسعنا في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبين في قلوب عبادك وعزيزين في عيونهم واجعلنا واجينا في الدنيا الآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعل يا قائما بلا زوال يا مبديا بلا مثال فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها الصدور وتهون بها الأمور وتنكشف بها الصدور وسلم تسليما كثيرا دائما من اليوم الدين توام بها سبحانك اللهم وتحياتهم سلام وآخر التوام من الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanul Itsar. Utawi iki kumertelake milihake wong liya. Wa fadlih lan keutamaane itsar. Jadi al-itsar fil ibadah makruhatun. Wa fid dunya mustahabun atau mandubun, mendahulukan orang lain dalam masalah ibadah hukumnya makruh, tapi mendahulukan orang lain dalam urusan duniawi materi hukumnya sunnah. Nah di sini yang dimaksud adalah al-isar fi dunia. Contoh isar dalam ibadah ya, jamaah sholat di depannya ada yang kosong, nah, itu menyilakan orang lain, dirinya ngalah di belakang. Nah, sikap isar dalam ibadah ini hukumnya makruh. Karena apa? Ibadah itu kaitannya ya dengan seorang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kecuali kalau ada alasan lain, ya. Karena dia lebih tumaknina dan sebagainya, itu lain lagi ya, bukan karena isarnya. I'lamur wasirah di apa itu, di qaidul fiqhiyah itu al-isar fil ibadah makruhah atau makruhun wa fid dunya mustahabun. I'lamur wasirah anasakho sak temene loman wal bukhlalan bakhil iku kulun utai saben-saben siji min huma saking sakok lan bakal iku yang kosimu kebagi apa kulun ila darajatin maring piro-piro derajat fa'arfa'u darajati sakoi moko utawi luhur-luhure piro-piro derajati sakok ikwal itharun dinginake liyo wahwa te'al ithar iku ayu jawidah ayya judah yento luman sopo wong bil malik lawan bondo mal hajating dalam sartane butuh ilaihi maring mal wa inama sakho angin bestine utai luman iku ibaratun ibarat an badlima saking nyerahake perkoro layah taju kang ora layuh taju kang ora den butuhi opo ilaima limuhtajin maring wong kang butuh awli ghairi muhtajin utawa maring liyane wong kang butuh. Wal badlu tay nyerahake bondo mal hajat ing dalem sartane hajat iku asyad duluwe abot. Wa kama ana sakhawata lan kaya sak temene sakhawah luman iku kotantahi teman-teman tumeka apa iku kotantahi terkadang tumeka apa sakhawah ila ayas khwa maring yen toloman sapa lingsanu menungso ala ghairi ngatas liyane ingsan mal hajating dalam sartane hajat. Jadi apa anas sakho wal bukhl kullun minhuma yang qasim ila darajatin loman banyak derajatnya, banyak tingkatannya. Demikian juga bakhil juga banyak tingkatannya.
dalam masalah dermawan, ini derajat termasuk derajat yang paling tinggi adalah al-isar, mendahulukan orang lain. Seperti yang dilakukan oleh para sahabat itu. Sahabat kedatangan, sahabat muhajirin, ya, sahabat ansor ini melakukan itsar dalam menghormati tamu, melakukan itsar, mendahulukan orang lain, mendahulukan tamunya. Itu. Padahal kebutuhan pokoknya kurang. Itu. Ini perilaku para sahabat sehingga dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-itsar wa ayyajuda bil mali mal haja ilaihi. Sehingga definisinya isar yaitu berderma, mendermakan harta sementara dia butuh pada harta tersebut. Sedangkan sakho ini menyerahkan suatu harta, ya, yang mana dirinya tidak butuh. La yutaju ilaihi li muhtajin aw li ghairi muhtajin, ya, yang baik nanti dibutuhkan ataupun tidak. Jadi lebih umum, ya. Wal badlu mal haja asyaddu. Menyerahkan suatu sementara dirinya adalah butuh, ini adalah tentunya sangat sangat berat. Fal bukhlu maqotai bakhil. Fal bakhlu maqotai bakhil iku kot yantahi. Terkadang tumekopo bakhil ila ayya bakhola. Maring yento bakhil sopong ala nafsi ngawatasi awak dewe newo. Mal hajat yang dalam sarta nih hajat fakam moko pirang-pirang apa nih mimbakhilin yang siku ngeker sopo bakhil al mala ing bondo wa yumrizulan loro sopo bakhil falah ya tadawa mokora berubat sopo bakhil wa yastahilan pingin sopo bakhil asyahwata ing keinginan fala yamna'uhu maqara nyegaing bakhil minasaking syahwat apa ilal bakhlu angin bakhil bisa mane kelawan rego walau wajadaha majanan walau wajadala lamun nemu sapa bakhil ing syahwat perkara kang den pingini majanan hale gratis ala akalaha maka yekti mangan sapa bakhil ing syahwat fahadha bakhilun ala nafsi mal hajah fahadha makutai kiki wong ya. Yam sikul mal wa yam ridhu falaya tadawa wa istahi syahwah falaya min ilal bakhil bisaman iku bakhilun ala nafsi ngatasi awak diwini bakhil mal hajah ting dalam sartani hajat wadhali kutai pertilani mengkono-mengkono bakhilun ala nafsi mal hajah iku yuk siru dinginake sopo hada ala nafsi ngatasi uto bakhil iku yuk siru dinginake sopo bakhil ala nafsi ngatasi awak diwini bakhil gherau ing liyane bakhil mana ing dalem sartane bakhil iku muhtajun muhtajun sopo ilaihi iku muhtajun wakang butuh ilaihi maring ilaihi maring ma atau maring mal ya. Atau ilaihi maring mal atau madhkur minasyahwah fangdur makoni ngalono siroma yang perkoro baina rojulain yang dalam antarane wong lanang loro final ahlako moko sak temene ahlak iku atoya piro-piro peparing ya go uha kang nyeleake ing atoya sapa Allah Gusti Allah haisu yasya'u ing dalem sekirane ngersakake sapa Allah walaisa lan ora ana iku badal itsar ing dalem sawising dinginake wong liya apa daro catut derajat pisahku ing dalem luman wa qatasna lan teman-teman ngalem sapa Allah ala sahabat ing atase sahabat radhiyallahu anhum bi kelawan al isar. Faqala maka dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khososo wa yusiruna lan padha dinginake sapa sahabat ala anfusihim ngalake ngatasi awak dhewe ne sahabat walau kana senajan tetemu walau kana senajan ana iku bihim
tetemu kelawan sahabat apa khososotun banget butuhe banget hajate ya. Jadi apa dalam masalah kedermawanan derajat yang paling tinggi adalah itsar, mendahulukan orang lain padahal dirinya sangat memerlukan, seperti yang dilakukan oleh para sahabat ya, direkam oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah mendahulukan orang lain, mengalahkan dirinya padahal mereka punya apa, sangat butuh, sangat memerlukan barang tersebut, sehingga dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini pujian Allah kepada para sahabat ya. Faqad ruwiya, maka teman-teman den riwayatake apa ana sak temene kelakuan iku nazala temurun bi Rasulillah kelawan utusan kelawan Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa gaibun tamu falam yajid makara nemu sapa Kanjeng Nabi ndaling dalam sandinge keluargane Kanjeng Nabi garwane Kanjeng Nabi syaning suwi-wiji. Fadha khala maka manjing ngaling ngatasi Kanjeng Nabi sapa rajulun minal angsor fadha haba maka budalan sapa rajul bidhaifi kelawan gawa tamu ilah limaring keluargane rajul. Tuma wadhanuli nyeleake sapa rajul bena yateng ngarepe rajul ing ngarepe dhaif atau ama ing panganan. Wa marolan perintah sapa rajul imrato ing bojone rajul bit fa isi rajul kelawan nyirpake lampu. Wa ja'alan tumandang sapa rajul iku ya mudun dawake sapa rajul ya to ing tangane rajul liya ta'am fakana umoko kaya sak temene. Oh tadi ayat ayi anu ya bener. Fakana umoko kaya sak temene rajul iku ya kulu mangan sapa rajul wala ya kulu lan ora padahal ora mangan hatta akala singgo dahar sopa adhaibu tamu atau ama ing panganannya, dan dirinya butuh untuk keluarganya itu disuguhkan pas-pasan ini ya, ini pas-pasan sehingga apa lampu ini pateni peteng seakan-akan itu ngambil makanan itu mengunyah itu agar tamunya mau makan. Falamas bahamoko ing dalem marikalane manjing isuk sapa rajul kala ngucap lau maring sapa maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laqad ajaba teman-teman ridho sapa Allah Gusti Allah min soni ikum saking penggawe sira kabe alailata ing dalem wengi ila wibiku maring tamu sira ya. Jadi langsung dilapori Rasulullah dilapori bahwa Allah Subhanahu wa taala ridho pada sahabat Anshor tadi itu yang mendahulukan tamunya padahal dirinya belum makan. Wa yusiruna ala anfusihim. Wa nazalat lan temurun apa wa yusiruna ayat wa yusiruna ala anfusihim. Walau kana bim khososoh fasakha umma taylumani khulukun akhlak hulukun pakerti min ahlakillahi ta'ala saking ahlake Allah Subhanahu wa ta'ala. Walisaru tawi dingenake wong laiku ala darajati sakhoi luih luhur piro-piro derajati luman. Wakanalan ono opo dalika mengkono-mengkono al-ithar iku mindak bi rasulillahi saking tindak lampai Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta samau singgo ngarani ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala aliman ing agung. Pakola moko dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka lan satemene sira Muhammad iku la ala khuluqin yakti ing atase pakerti azimin kang agung ya. Jadi sakho dermawan ini adalah merupakan akhlaknya Allah Subhanahu wa taala, dan al-ithar mendahulukan orang lain ini derajat tertinggi dalam sakho ataupun dermawan, dan itulah tradisinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau
diberi gelar oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi predikat penghargaan aziman dalam firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguhnya engkau di atas pakerti yang agung. SK pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila den ucapake kharaja medal sapa Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu ma ila dhi'atin maring pekarangan lakukan katwi Abdullah panazala moko temurun sapa Abdullah ala nakhiline ngatasé kurma ala nakhili kaumene ngatasé kurmane kaum wa fihi lan iku ing dalem nakhili kaumin aswatu lamun utawi kono kawan aswatu kang ireng ya malu kang mergawe sapa ulam fi ing dalem nakhil id atanuli teko sapa ulam bikuti kelawan gawa panganan bikuatane kuhulam fatakhola moko manjing fatakhola moko manjing alkhaito ing kebonan opo kalbun anjing wadanalan park opo kalb minal gulami saking gulam faroma ala ilaihi alhulam faroma ilaihi bikordin fa'akalau bikorsin fa'akalau faroma moko mbalang ngelimpar ilai maring kalb sopal gulamu bikorsin kelawan bunderi roti fa'akalau moko mangan opo kalb ing kors sumaroma nuli mbalang sopo gulam ilai maring kalb asania ing dalam ambal kaping pindo wasali salan ambal kang kaping telu fa'akalau moko mangan opo kalb ing kors wabduwa utai abduwa iku yang duru ningali sopa abduwa ilai maring gulam fakola moko dawa sopa abduwa ya gulam kami kupiro kutu kautawi panganan pikuatan siro kula yomen ing dalam siposit tiap dino kola dawa sopa gulam maro aitu ma iku bilangan ro aita kang ningali panjenengan tiga roti ya. Kul kola dawu sopo abduwah falima krono opo asar tamiliake sirobihi kelawan kutaka hadal kalpaing iki asu kola dawu sopo gulam mahya ora ono utawi ardun iku bi ardiki labin panggonane asu inau saat temene kalep iku jaata kopo kalep mima safatin saking perjalanan baidatin kang ato jai an haliluwe bakar itu maka sengit ingsunan nasbaing yento warak ingsun wawo taiwi kalep iku jain kang luwe koladau sopo abaduwa fama maka ikopo antau taisiro iku soni un wong kang agawi aliyau maing dalem ikitino koladau sopo gulam atwi ngelempit ingsun yaoming dalem mati apa bebete dikencengkan sehingga apa laparnya hilang mini fastaro moko tuku sopo abdu al khaita ing kebonan wal gulam wamalan perkara fikang tetep ing dalem haid minal ayati minal alati saking piro-piro alat fataka moko merdeka ake sopo abdu al gulama wa wahabulan aweh sopo abduwah ing gulam minu saking haid ya, sama-sama dermawannya ini ya, jadi sama-sama dermawannya yang satu mendahulukan sampai mengalahkan gak makan makanannya diberi anjing terlihat akhirnya kebunnya dibeli sealat-alatnya sama apa gulamnya hamba sayanya dibeli. Setelah beli, diberikan, dimerdekakan, diberikan oleh Abdullah bin Ja'far. Wa qala lan dawu sapa Umar radhiyallahu an ahda uti ahda awe hadiah sapa ingsun. Li rajulin maring wong lanang atau uhdi awe hadiah ingsun. Li rajulin maring wong lanang min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ra'sa syatin ing ndas wedhus faqala moko ngucap sapa rajul inna akhi sak temene ingsun iku kanana sapa ahiku akhwajul weh butuh mini tindak bang ingsun ilaahi maring ra susyatin
fabasa bihi ilaihi falam yazal kullu waitin yab'asu bihi ila akhir hatta tadawalahu sab'atu ayamin awa roja ilal awal. Kana ono sopahi kuah wajulwe butumini tinimang ingsun ilaihi maring rosu syatin. Fabasa moko ngirim sopo Umar bihi kelawan rosu syatin ilaihi maring akhi ah itu. Falam yazal makoral barbar sopo kuluwaitin saben-saben siji iku yap asu mutus ngirim sopo kuluwaitin biklan rosu golam rosu syatin ila akhoro maring wenae hatta tadawalahu sab'atu abyatin waroja ilal awal hatta tadawalahu singgo lunglungan miter-miter lunglungan gunta ganti lunglungan so'ae ngroksu hulam sopo sab'atu abyatin pitu piro piro umah waroja alan bali apa rosu syatin ilal awal ya. Jadi ada 7 sahabat itu diberi kepala kambing, yang satunya itu apa si fulan saudara saya itu lebih membutuhkan, dibutuhkan. Yang fulan tadi itu saudaranya tadi itu ke yang lainnya sampai 7 rumah tangga. Ya. Akhirnya kembali ke yang awal lagi. Wa qala lan daw sapa khudhaifa ala dawi intolaktu yaumal yarmuk min ayami futu hisyar utlibu ibna amin li wa ma'isyun min ma'in. Intolaktu budalan ingsun yaumal yarmuk ing dalem dinane perang yarmuk min ayami futu isyam saking piro-piro dinane kemerdekaane kota Syam. Atlubu halenyu peringsun ibna amin ing anake paman li wa mailane ku sartane ingsun syenu siwici-wici mimain wana utawi ingsun iku aku ngucap ingsun ingkana lamun ono iku bihi tetemu klan ibnu amin oporomkun min oporom sakai tuhu oporomkun kairine ruh ya, karena terkena senjata oporomkun kairine ruh ya, sisa-sisa hidup karena terluka sakai tuhu moko nginumi ingsun ing ibna amin wa masatu bihi wa bihi wajahu faidan ana bihi fakultu uskika ya. Wa masatu lan usap ingsun bihi kelawan ibna amin bihi kelawan ibna amin wajahu ing wajahi ibna amin faidan moko ing dalam hari kalene mengkono-mengkono atlubu ana utawi ingsun iku ditemu kelawan ibna amin fakultu moko ngucap ingsun uskika aweh inum ingsun ing sira fasyara moko dinginake sapa ibna amin ibna amin ilaya maring sun an'am yo tegese yo an'am tegese yo fa idzan moko ing dalam ari kalen asyara rajulun utai wong iku yakulu ngucap sapa rajul ah aduh kesakitan sampingnya ternyata ada orang yang kesakitan fasyara moko awe syara sapa ibnu ami anak paman ingsun ila antolik tegese ila antolik maring budalan sir ila ya maring ingsun ngucap intolik budalan sira bihi kelawan rajul bihi kelawan gawa anu bi kelawan gowo mak bi kelawan gowo mak ya ilahi maring rajul kola dawu sapa Hudzaifa facitu moko teko ingsun ing rajul faidan moko ing dalem ari kalane citu wa utawi rajul iku Hisyam ibnul As fakultu moko ngucap ingsun uskika nginumi ingsun ing sira fasami moko krungu sapa Hisyam bihi kelawan bihi fasami amako krungu ya bihi akhir fasami amako krungu bihi kelawan sapa akhir faqala ah fasami amako krungu fasami amako krungu sapa Hisyam bihi kelawan
Fasami'a moko krungu bi kelawan uskika sapa akhoru wenehi. Fakol sebentar. Fakola fasami'a bihi akhoru fakola ah fakol fa fasami'a moko krungu bi kelawan ucapan fakultu uskika sapa akhoru fakola moko ucap sapa akhor ah pasyaro moko awe isyaro sapa kisyam. Intolik budalo siro ilaihi maring akhor ibi kelawan gowo mak ilaihi maring akhor fajitu moko nekani ingsun ing akhor faidan moko ing dalem nalikane cituhu huwa utawi akhor iku kot mata teman-teman mati sopo akhor farojak tu moko mbaleni ingsun ilah hisyam faidan moko tab mo faidan moko ing dalam rojak tu wa ta isyam iku kot mata farojak tu moko baleni ingsun ila ibni ami maring anai paman ingsun faidan moko ing dalam nalikane rojak tu wa utawi ibnu ami iku kot mata rahmatullah utawi rahmati Allah alim ajmain ngatasi sekabiane ya. Jadi perilakunya para sahabat ini ya tidak sekedar dalam kondisi normal, dalam kondisi mendekati ajalnya pun, ya, yang dirinya adalah membutuhkan air, ini karena apa, mau meninggal ya akibat perang, ini masih mendahulukan pada orang lain, gitu. Sehingga apa yang dipuji oleh Allah tentang sahabat radhiyallahu anhum ya walauka apa walauka nabi khosoh walauka nam wal wayuk siruna ala angfusim walauka nabihim khosoh ini suatu kenyataan ya. Artinya apa? Apa yang disampaikan oleh Al-Quran ini adalah pasti benarnya, sing keliru cara memahamannya kita pada bayanu khati sahok utawi jelasake pelanggarane sahok luman wal bukhlilan bakhil wa haqiqatihima lan haqiqati sakhok lan bakhil iklamur wasira anal malasa temene bondo iku khuliqaten dadi akeh apa mal dijadikan oleh Allah li hikmatin krana hikmah wa wa utawi hikmah iku salahu baguse mali hajatil khalqi krana kanggo memenuhi kebutuhane makhluk ya. Jadi harta benda materi yang ada di alam semesta ini adalah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena adanya hikmah ya, rahasia yang terpendam. Apa hikmahnya diciptakannya materi harta solahu li hajatil khalqi ya, untuk memenuhi hajat kebutuhan makhluk. Fayum kinu moko kunga ngopo imsaku ngekermal ansor bisaking ingo akemal ilama maring perkoro huliko kang ten dati ake opo asor pung ingo ake ilai maring mal wayum kinu lan kungang opo badlu ngerah akemal bisor pikelan ingo ake ilama maring perkoro laya suno kang ora bagus opo asor pung ingo ake ilai maring mal wayum kinu lan kungang opo atasorupu guna ake fiing dalam albil adli kelawan mejono wawaw te adil iku ayah iku ayuh faldo yento den rekso pomal hai suya jibuing dalam sekirane wajib opal hibdung rekso wayub dilulan den serake pomal hai su wajabah hai suya jibuing dalam sekirane wajib opal badlu nyerake mal fal imsaku mokotai ngeker mal hai suya jibuing dalam sekirane wajib opal badlu nyerah kemal iku buhlun bakhil wal badlu tawi nyerah ke bono khaisu yajibu ing dalam sekirane wajib opalim saku Allah ya karim opalim saku ngeker iku tabdhirun gawe mubadir nyiak-nyiake bondo wa baina gumalan iku ing dalam antarane badlu lan imsak wasatun utawi tengah-tengah wa te wasat iku al mahmudu kang den puji wayam bagilan sayuk yopa yakuna yentono pasohu sahok
wal judulah meluman iku ibaratun ibarat anu saking sahwal anu ya Allah. Anhu saking wasat idlam yakmur krono ora perintah sopo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam salam illa bisa angin kelawan luman wakot kilalan teman-teman dan ucapake lo maring kanjeng Nabi wala taj'al lan aja ndados sakit tuan yata kaing astosir maglulatan hale kang kebelenggu ila unuki kamaring gulu siro wala tabsudalan aja beber siro kelal basti kelawan sekabian beber ya. Jadi bakhil juga enggak boleh diberikan semuanya, ini nanti akan soro dirinya sendiri. Jadi agar apa wasatiyah, kapan saatnya mendermakan hartanya, kapan saatnya untuk apa keperluan diri dan keluarganya. Ya Allah, wabaye wabenal paswa kewal kopdi. Allah ya Karim. Waqala lan dawu sapa Allah Subhanahu wa taala waladina idza anfaqu waladina utai wong akeh iku idang faqu ing dalem nalikane infak sapa aladina lam yusrifu moko orang kliwati wates sapa aladina walam yakuru lan ora bakhil sapa aladina wa kanala nono iku pena dalik ing dalem antarane ya Allah israf lan takdir yak turu iku kewaman jejeg fal judu maka tawi lumane kuwastun tengah penal israf ing dalem antarane israf berlebih-lebihan wal iktarilan lan kumet ngirit wal iktarilan ngirit wa penal pasti lan ing dalem antarane pasti wan qabdi lan qabdi wa ayat turobian lau aim saku pikotril wajib wa utawi ngantuk yuk gak hilang-hilang ya bismillahirrahmanirrahim. Wawa utawi jud ya Allah ya Karim. Wawa utawi jud iku ayat duro yento mampu sopong badlahu ing nyerahake bondo wa imsakahu lan ngeker bondo bikotril wajib kelawan kadar kira-kira wala budalan ora kenora waya kuna yentono pokal bukol bu atine wong ikuti ban ka ikuto yiban kang bagus bi kelawan batu waira munasin hari ora kang lawani lagu waira munasin hari kang ora melawani lagu maring kol buping dalam batu cuma inal wajib ya. Jadi jud luman ini ya, tengah-tengah antara israf iktar antara apa boros ya berlebih-lebihan dan ngirit wa bainal basti wal qabdi wa ayak tirobat lau iwa imsa bi qadril hajat ya. Jadi jud orang yang jud dermawan ini adalah mampu untuk menyerahkan mampu untuk menahannya gitu, tapi diserahkan wala budaya kuna kolbu toyiban bihi khairu munazin lahu fihi. Jadi hati ini legowo itu tidak apa grundel tuma inal wajiban nuli sak temene perkara kang wajib apa badul nyerake mal iku kismane ana rong panduman wajibun rupane kang wajib bisyari kelan syara wajibun lan wajib bil murwati kelan muru'ah. Allah ya Karim. Bikelan muru'ah ya. Wal adatilan kebiasaan wasahi utai wong kang luman waya sahi iku ala di wong layam no kang ora nyegah sopo sahi
wajib syar'in kewajibane syarak. Abakhlun ana to bakhil sapa sa'i sapa wong insyaallah. Abukhlun ana to bakhil sapa wong kalari kaya wong yamnau kang nyegah sapa alari ada azakati ing walakin alladhi tetapi ini sak temene wong yamnau kang nyegah sapa alari wajib syar'i ing kewajiban syar'i ku abkhalu luih bakhil ya. Orang yang menghalangi kewajiban syarak itu, ini lebih bakhil ya, jadi lebih bakhil. Kaladi kaya wong yamno kang nyegah sapa aladi ada zakat ing nekani zakat. Jadi orang yang enggak mau mendermakan hartanya untuk zakat, ini siapa saja menghalangi pada zakat, seharusnya bisa tersalurkan, akhirnya kan tidak. Allah ya Karim, mana hilang ya. Wa yamna'u la nyegah iyalahu wa ahlahu anna faqata walamnya wa yamna'u la nyegah ing sahi apa iyaluhu keluargane sahi wa ahlulan ahlini ahli anna faqata ing nafakoh au yu'tia utawa paring au yu'tia utawa paring sapa sahi utawa jud ing zakat walakin au tetapi ni yu'tiaha iku ya syuku abot ali ngatasi wong faina moko saat temene wong iku bakhilun kang bakhil bitopi kelawan wateke kenyataane awil ladhi ya tana'amu ya Allah al-khobisa aladina ya aladina rupane ya Allah, mana tadi wayamnau iyalu'a nafakota au yu'tiha utawa nekaake ya au yu'tiha utawa nekaake ing zakat au yu'tiha utawa nekaake ing nafako mana tadi wa yamnau yalau walau anafakota au yu'tiha utawa nekaake sapa wong ing nafakoh walakin tetap ini kelakuan iku ya syuku abot alai iku ya syuku abot iku ya syuku abot opo nafakoh alai ngatasi wong faina moko satu meni wong iku bakhilun kang bakhil bitopi kelan watak awiladi utawa wong ya tanah amu ya tayam mamu kang tayam sopong al-khobisa yang perkoro kang jember mimali saking bonone wong walayutib lan ojo nyupreh apa kalbu atine wong ayuk to ing yen to den paringi sapa wong min adyabi masaking luih bagus banget min adyabi malitin saking tinimbang min adyabi malihi saking luih bagus-baguse bondone aladi au min wasti uta tengahe aladi padha moko taiki iki madkur aiku lu es kapan ya aku bukhlun bakhil wa min wajibil muruati lan iku setengah saking kewajibane muruah harga diri tarkul mudhayaqati utawi ninggal amrih sempit wal istiqsalan amrih katok fil mukirati ing dalam perkara kang fil muhaqqarati ing dalam perkara kang remeh faina dalika moko sak temene moko nutar kul mudhayaqo iku mustaqbahun den wilang-wilang jember wastiqbau dalik utawi amri wilang-wilang jembere ya iku yahtalifu bil ahwal wal asykhos ya Allah iku yahtalifu wastiqbahu dalik utawi amri wilang-wilang olone tarkul mudhayaqah iku ya talibu pito-pito apa dalik bil ahwal kelawan kondisi wal asyos lan piro-piro pribadi jenggereng faman makotai sopong iku kasurake apa malu bondone man istakbah moko amrih wilang-wilang
kobah elek minhu saking man upaman kasura mal istakbah is ustuk biha aja paman mokotai sopong iku kasura akeh pemalu bandane man ustuk biha mokot den wilang-wilang elek minhu saking man opo ma perkara layu istakbah kang ora den wilang-wilang jember kang ora den wilang-wilang kotor opo ma mal fakir ing dalem sartane kafir minal mudhoya koti saking nyuguh daya wa yustakbahu lan ya Allah nemoni mapak sapa minarojuli kitab selain yang ini wa yustakbahu minarojuli ada milik saya dilingkar oleh apa dulu yang ngajar saya di Lerboyo. Wa yustak bahulan amrih dan wilang-wilang Allah minaro juli saking wong lanang opo almudhoya kotu gawe sempit ma ahli yang dalam sartane keluargane rojul wa koribilan piro-piro kerabati rojul malayustak bau ma kelawan perkoro layustak bau kang ora den wilang-wilang opo ma ama al ajani ping dalam sartane wong weneh wayustak bau lan den wayas wayustak bau lan den wilang-wilang olo minal haiti saking tonggo opo ma perkoro layustak bau kang ora den wilang-wilang olo mal opo ma ilal abdi maring kawulo ma'al ba'idi masya Allah wayas wayas takwi minal har ma minal jar ma wayus takbahu minal jar ma layus takbahu ma'al ba'idi ing dalam sartane kang aduh wayus takbahu lanten wilang wilang Allah fidya pati ing dalam nyuguh minal mudhaya koti saking nyempitake opo ma perkoro layus takbahu kang oraden wilang wilang Allah opo ma fil mu'amalat ing dalam nyerawungi wabil jumlah lan kelawan gemblengane fal bakhilu makotai bakhil wayo peliku aladhi yamnau iku aladhi wong yamnau kang nyeka sopo aladhi khaitu yambagi ing dalam sekirane sayuknya opo ala yamnau ing yentora nyeka sopo bakhil ima bihukmi syari ono kalane kelawan hukum syara wa ima bihukmi muruati lan ono kalane kelawan hukum muruah harga diri wa man utai sopo wong iku ada nekani sopo man wajib syari ing kewajibane syara wa wajibal muruati lan kewajibane muruah ya Allah ala ikoti kang patut bikelan man fakota baro makota teman paring bebas lebaran sopo man minal bukhli saking bakhil naam ya benar mengkono mengkono fakota baro minal bahli layuta sopura din sifati bisifatil juti wasakho malam yubdil ziyadatan ala dalik litolabil fadilah ya. Bismillahirrahmanirrahim waman utai sopo wonge fal bakhil ya waman mokotai sopo iku ada nekani sopo man wajib syari wa wajib al muruatilan kewajibani muruah ya. Contoh mama makan sambil berjalan-jalan di pinggir jalan boleh enggak? Boleh, ya kan? Tapi kira-kira pantas tidak? Nah, itu namanya muru'ah, ya. Fakota barro'a bil bahir na'am layata sifurat persipatan sopo wong bisipatil judi kelawan sifat luman wasailan tekesi luman malam yubdil ing dalam selagin orang nyerake sopo man ziyadatan ing tambahan ala dalikah ing atase mengkono-mengkono wajib syar'i litolabil fadlati krono den sukriye keutamaan wanailu darajatilan merkoleh piro-piro derajat kang luhur fasina ul ma'rufi moko agawe bagus waro ama ing burine perkara turji tuji bukan netepake ing mah apa ladatu kebiasaan wal muru'atu buaya fasina ul ma'ruf iqbal juduluman walakin ustaroto tetapi ninden syaratake opo ayakuna yento ono opo istina iku antobi binafsin saking ridho ni ati
wala yakunu lan ora ana apa istinaan tomain saking ngarep-ngarep pawewe wong liya waraja khidmatin lan ngarep-ngarep khidmah au mukafatin utawa bandingi au syukrin utawa syuruk au isarin utawa dinginake wong liya para sahabat itu. Fa inna man waqasata mene wong tomakang toma kang ngarep-ngarep sapa man fi syukring dalam syukur wasana fa moko teman iku bayaun tukang adol wale salan ora ana sapa man iku bijawadin kelawan wong kang dermawan. Fa inna moko satemene man iku yastari tuku sapa man almata ing alam bimali kelawan bondone man wa mislulan iku padane man toma fi syukri wasana fa wa bayaun man utahe wong yab asukan yab asuhu al yub asu ay alaihi al khaufu ya Allah wa misluhu lan iku padane itu jud bisyarti ayah koran tibi nafsin itu atau langsung wasyartuhu nanti mana tadi wa mislulani kupadani istinaul ma'ruf ya ilahiri manutai wong yap asukang nange ake sopoman ing balan yam na'u kang nyegah ing man alingatasi balal opo al-khawfu wedi ya, takut tidak pada tempatnya minal hajai saking minal hajai ya Allah ya Karim minal hajai saking den lulu dan apa artikan den lulu au malamatin uto den wodo au malamatil kholki uto den wodo ni makhluk faina humoko sak temenih man yap asu alil khauf iku laisa uraono sopoman iku minal judi saking luman lianu krono sak temenih man iku mutorun kang kasereng ilaihi maring misluhu bihadil bawai sekelawan iki kiro dorongan waya utawi iku akwa iku akwalun mu'jalatun atau mu'ajalatun lahu alaih fahuwa muta'aridun li ajwad ya Allah wahya wahya utawi bahwa is iku aradun piro-piro sejo ya. Mu'ajilatun kanggiki alaihi ingatasi akwad fahuwa mukutawi fahuwa mukutaiman iku mu'tadin merkoleh ganti la ajwadu dudu wong kang dermawan ilam anal buhla wallahu alam biswab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim subhanal qaimi daim subhanal hayyul qayyum subhanal hayyul ladzi la yamut subhanallahi al-azimi wa bihamdihi subuh kudusun robul malaikati waruh subhanal alil a'la subhanal alil a'la subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kulimi wal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli halin min al ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa ighfir lana dhanbana ya wasi'al karami allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi rabbil alamin allahumma na'udzubika min alhammi wal ghammi wal kasli wal jubni wa ghalabati din wa qurijal ya ghani hamid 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 allahumma aghnina fi halalika wa haramika wa aghnina fi fadlika man siwak wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyil ummi wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin al fatiha hadirin syekh
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواج سيدنا محمد